satuhur kaula bekteni panjenenganipun bapak-bapak ibu sembarat-sembarat ana wetan kae dudu sembarate lintang rembulan langit sembarate sakarone wis mantep kadya kumajaya kuwarate dene siramu bukti karo wong tuwa sakaro ajeng dibeteni ora yang iku agar sepek urip ya iku nek sira kudu nindakake tuntunan Mbak Devi iki ya nek iso ya Mas ya nek iso ki anake loro apa telu nah kali mari ditindakne kita bakal nemune ayu kali sing sambi karo sinanding kembang cepaka mulya rame-rame rantas malang-malang butung cekak semanten anggen kula manggihake mbok bilih wonten kekiranganipun kula nyuwun pangapunten atur barokatuh. Oh, pun bingung nggih. Dadi saniki mboten enten. Mei itu ibunya apa malah? Ya ya, Pak. Sedaya kalapatan kula tindak cak kembang lima ingkang boten sewu kalapatan kula tindak cak kembang lima ingkang boten remen kelasan tunggalih panjenengan.
di pinanggo acara salajengipun Omaris pripun? Dereng. Dumateng tamu undangan sedaya sekecakne kedaharan Sumanggaken. Hadir, ayo monggo dimulai ora kok. Monggo lah Pak. Pripun iki? Mungkin di